Assalamualaikum, balik maneh ning channel Masak Bareng Simbok. Yo opo kabar dino iki lur, muga selalu sehat, lancar rezeki lan bahagia selalu. Ning kesempatan dino iki, ayo tak ajak masak balado sambal terong berselimut. Penasaran piye carane gawe? Yuk langsung disimak mawon nggih lur, tapi sadurunge seperti biasane sing urung subscribe monggo di-subscribe liyen. Lan dipencet tombol lonceng ben ora ketinggalan updateane masakane Simbok. Matur suwun. Siapne terong 3 biji. Bumbune ana lombok abang gede 3 biji, lombok cilik 8 biji, bawang itik 3 siung, brambange 10 siung. Ndoke 2 butir. Godhong salam 2 lembar, gula kambel, kecap karo laos. Iki ana saus sambel 5 sendok. Uyahe sak sendok teh karo kaldu bubuk sak sendok teh. Monggo dulur sing arep dicatet resepe pun kula rangkum ten mriki nggih kari sekecut mawon. Bawang brambang lombok digerus diwe uyah ya lur. Lanjut terongnya dioncai kulitnya ya lor. Banjur nek wis resik dikumbah. Iki wis dikumbah ya, Lur. Terus dijumukne telanan, diirisi kayak ngene iki. Tipis-tipis. Yo, gak tipis-tipis banget. Ya delokan ngene iki lho, Lur, carane. Miring-miring ben depek-depek ombo. Ini ki terus sampai entek ya, ini ki kabeh lur. Nek wis rampung, banjur siapne ada tinggi ngopyok. Ndoke. Kopyok terus ngampe ancur, ngampe nyair ya lur ya. Siap nih wajan diiseni lengo. Banjur terong sing wis diirisi mau dilebok nenek untuk sing dikopyok. Terus digoreng ning lengo sing panas. Lakon ana ini terus sampai entek terongnya ya lor. Lagi jenis proses menyelimuti terong.
bekasi mau dikelongi banjur tinggi gongso bumbu nih sing wis dialus nih mau ya lur. Ambune wis berbel sedep lho. Banjur banyune dilebokne. Iki banyune kurang luwih setengah literan ya. Lanjut laose dilebokne. Terus godhong salam. Gula kambil. Saus sambal, kaldu bubuk, kecap manis, diudek-udek. Ditunggu sampai umup lan gulane sampai ancur ya lur. Lek wis umup koyo ngene iki, banjur terong sing berselimut ndok mau dilebokne kabeh ya lur. Ditok nih suwi sampai bumbu nih ngeresep nih terongnya ya lor. Iki wis mulai kelong banyu nih ya lor, tapi sik ditok nih sedulur maneh ben duduhe rodok nyemek-nyemek ngono ya. Nah iki wis mulai sat lor, bumbu nih wis kental, wis merasuk banget nih terongnya. Tak pilih isik lur, rasane wis pas padurung. Iki rasane ono legine, gurih, pedes, jan mantul pokoke. Sing dijamin sing ora doyan terong biasane pasti doyan dimasak koyo ingin iki. Ndang dicoba ya lur. Lah mesti ngentekni sego sak wakul, ora percaya jajalen. Ambil terong berselimut wis matang siap disajek nih. Matur suwun ya lur, sampun mirsani. Aja lali komen, like lan subscribe ya lur. Sampai ketemu ning video selanjutnya maneh. Wassalamualaikum.